Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian kulo Ibu Nurjana ing pasinaon bahasa Jawi. Bertemu lagi dengan saya Ibu Nurjana di pelajaran bahasa Jawa. Pripun kabare lare-lare sedoyo? Mugi-mugi panjenengan sedoyo diparingi kasarasan lan dipuntebihi saka wabah corona ingkang wonten saniki. Bagaimana kabarnya kalian semua? Semoga kalian semua di rumah diberikan kesehatan dan dijauhkan dari segala wabah corona yang ada saat ini. Ing kelas 11 puniko, panjenengan kepanggih malih kalian tembang macopat. Biasa naliko awal semester, panjenengan pasti kepanggih kalian tembang macopat. Tembang macopat nopo ingkang badhe dipelajari? Tembang macopat apa yang akan kalian pelajari? Yakuwi tembang pocung. Sanes pocong nggih, ananging pocung. Nopo niku pocung? Monggo sarang-sarang digatekake. Nopo niku tembang pocung? Mari bersama-sama disimak apa itu tembang pocung. Saat derenge mlebet teng materi, panjenengan sedoyo kedah mangertosi kompetensi dasar nopo mawon ingkang badhe panjenengan pelajari. Sebelum masuk ke materi, kalian semua harus tahu kompetensi dasarnya dulu. Ingkang pertami, yakuwi menelaah teks serat Wedhatama pupuh pocung. Yang pertama, kalian akan mempelajari tentang serat Wedhatama pupuh pocung. Lan kaping kali, menanggapi serat Wedhatama pupuh pocung dan menulis syair tembang pocung serta menyajikan secara lisan atau tulis. Nggih niku kompetensi dasare. Salajenge panjenengan nggih kedah mangertosi indikatore napa mawon nggih. Dan kalian juga harus tahu apa saja indikatornya. Indikatore ingkang pertami, membaca contoh teks serat Wedhatama pupuh pocung. Kaping kali, mencermati urean yang berkaitan dengan guru gatra, guru lagu, guru wilangan serat Wedhatama pupuh pocung. Lan kaping tiga, menemukan nilai-nilai yang terkandung di dalam serat Wedhatama pupuh pocung. Kaping sekawan, menganalisis unsur-unsur pembangun. Lan kaping gangsal, memberi tanggapan isi dengan bahasa sendiri serat Wedhatama pupuh pocung. Niku sedoyo ingkang badhe panjenengan pelajari ing tembang pocung. Nggih, sakniki mlebet ing materi. Napa niku pangertene tembang pocung? Miturut maknane, tembang pocung iku nggambarake mangsa nalika wis dipocong utawa wis mati. Jadi menurut maknanya, tembang pocung itu menggambarkan ketika sudah dipocong. Sudah dikain kafani ya. Dan sudah mati. Nggih niku tembang pocung. Jadi nalika tembang pocung menika nggambarake intine nalika wong sing wis ngalami dipocong niku badhe kepripun tembangane nalika teng bahasa Jawi niku enten tembangane nalika wong wis dipocong iku badhe kepripun tembangane. Mangke wonten ing isi kandungane tembang pocung. Salajenge saderenge mlebet ing isi kandungan, panjenengan kedah mangertosi patokane tembang pocung rumiyin. Patokan utawa paugeran utawa aturane gawe tembang pocung. Biasa nalika teng patokan panjenengan kepanggih kali tiga patokan yaiku guru wilangan, guru lagu, lan guru gatra. Taksi kelingan napa mboten nggih panjenengan sedoyo guru wilangan iku napa?
guru lagu niku nopo lan guru gatrak niku nopo. Monggo niku kangge kuis panjenengan sedoyo niku mergone sampun dipelajari teng kelas setunggal nggih. Guru wilangan kuwi apa artine? Guru lagu kuwi apa artine? Lan guru gatra kuwi apa artine? Kedah kelingan mergone mangke panjenengan kelas 3 nggih taksi wonten. Ngantos semester kali nggih mangke wonten tembang macopat nggih. Mergone tembang macopat niku ilmu dasare bahasa Jawa lan aksara Jawa niku nggih wonten terus ngantos kelas 3. Patokane tembang pocung guru wilangane iku enten kali welas, 6 8 kali welas. Guru lagune U A I A. Lan guru gatrane enten sekawan. Nggih. Niku nganani patokane tembang pocung. Dados mangke nalika panjenengan damel tembang pocung. Jadi ketika kalian nanti akan membuat tembang pocung, kedah apa? Gatekake patokane, harus memperhatikan patokannya atau aturannya membuat tembang pocung. Suku katane kudu anten pinten. Terus guru lagune utawa tibaning suarane kudu apa? Lan guru katrane kedah pinten. Kuwi jenengan kudu pas karo patokan. Nggih sak sampune patokan, monggo sarang-sarang gladen negesi tembung. Apa kuwi gladen negesi tembung? Gladen latihan negesi kuwi mengartikan tembang pocung. Jadi kalian akan belajar mengartikan tembang pocung. Teriku enten ngelmu iku kelakone kanti laku. Jadi mencari ilmu itu harus bersungguh-sungguh. Lekase lawan kas. Nalika arep gawe golek ilmu nek ora sungguh-sungguh, nek panjenengan gawe ilmu ora sungguh-sungguh bakal lubar. Lajeng tegese kas nyantosani. Kudu duweni tujuan. Setiap budya pangkese dur angkara. Nalika nek jenengan pang apa sungguh-sungguh lan temenanan, pasti adoh saka angkara. Salah jenge enten watake tembang pocung. Kabeh tembang gadahi watak nggih. Teng tembang pocung punika watake sekepenake dhewe utawa luwes, lucu lan gawe seneng. Bisane Bu, no pocung kok gawe seneng? Mergone tembang pocung punika nalika jaman biyen kangge tembang dolanan. Jadi orang mesti kudu tembangannya tentang pocung terus medeni nggih. Mboten ananging tembang pocung menika tembangannya lucu lan gawe seneng. Mergone biyen nek jaman biyen, jaman simbah-simbahe panjenengan sedoyo, iku tembang pocung menika kangge tembangan dolanan nalika dalu. Benten kalian saniki menawi dalu yo nyungsep dhewe-dhewe teng griya nggih, dolanan HP. Nalika jaman biyen niko nalika dalu-dalu nggih tembangan tengah jengan griya benten kados saniki. Salajenge sampune watak enten wos. Lah niki wos itu apa? Isi. Isi kang kamut ing tembang pocung. Isi utawa maknane tembang pocung ing pagesanganipun apa? Pagesangan itu kehidupan. Jadi tembang pocung kuwi apa maknane dalam kehidupan kita? Ing pertama, isi kandungane yaiku ngajarake supaya manungsa iku bisa ngendhaleni angkara murka. Nalika ana tembang pocung, iku supaya mengajarkan manusia itu bisa mengendalikan perbuatan yang tidak baik. Bisa nih, ya jenengan kudu eling nalika manungsa kabeh kuwi bakale dipocong utawa bakale dibungkus kain kafan. Mangkane kudu eling karo apa? Karo tingkah lakune, tindak tanduke. Kudu bisa dikendaleni angkara murkane.
utawa perbuatan sing ora apike kudu bisa dikendaleni. Pripun? Nek panjenengan eling kalian sing gawe urip, utawa panjenengan beriman, ya insya Allah panjenengan bisa ngendaleni angkara murka. Mergone ono mati iku kangge ngelingna panjenengan kabeh kudu bisa ngendaleni angkara murka. Salajenge kaping kali ngajarake supaya manungsa nggayuh ngelmu luhur. Mengajarkan supaya manusia itu bisa apa? Nggayuh mencari ilmu yang luhur, yang baik. Jadi naliko enten pelajaran hidup utawa pagesangan, niku panjenengan kudu apa dipilih-pilih pundi ingkang ilmu ingkang sing sae, pundi sing boten sae, utawa pundi tindak tanduk ingkang sae lan pundi tindak tanduk ingkang boten sae. Panjenengan niku kedah milih. Nalika panjenengan milih ingkang sing sae. Pripun mergone? Mergone nalika panjenengan niku bakal dipocong, mangkane kudu duweni apa ilmu ingkang sae. Nggih niku nganani tembang pocung utawa maknane tembang pocung. Saniki ampun kesupen. Wow, ing pertami enten kuis nggih, yaiku nopo tegese patokane tembang pocung, yaiku enten tiga patokane: guru bilangan, guru gatra, lan guru lagu. Niku artine nopo? Artinya apa? Mergone sampun dipelajari awit SMP SD nggih wonten, ananging boten ngerti kena apa kuwi guru wilangan. Ananging teng SMP sampun diarti kena, lan wingi panjenengan waktu kelas setunggal nggih sampun dipelajari patokane tembang iku enten tiga: guru wilangan, guru lagu, lan guru gatran. Niku nopo? Monggo niku mangke kangge kuis nggih. Mbok pilih mangke wonten pitakonan, monggo ditanglekaken mawon. Iso ing kolom komentar nggih. Monggo ditanglekaken mawon napa ingkang badhe panjenengan badhe ditanglekaken. Matur suwun. Ampun kesupen kuise kangge minggu ngajeng mangke wonten tugas mali saka tembang pocung punika. Matur suwun. Mugi-mugi panjenengan sedaya diparingi kasarasan nggih. Mugi-mugi saksi ngajeng saged kempal ing SMK Mitra Karya Mandiri kedah pelajaran tatap muka nggih. Matur suwun, salam kangge sadereke panjenengan ing griya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.